Ngalim ketika gawe Pancasila iku gak popo ngakoni Kristen. Mergo cek di agama sementing aja komunis. Mergo kunane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan tau rondok-rondok keliru timbang sing ra duwe agama. Mulane Kiai Maskur, Gus Salim, Gus Wahid, kiai alim dhisik nampa Pancasila sing penting berketuhanan. Sementing ora komunis. Mergo nak komunis padha karo wong Persia yaiku tidak berketuhanan, ora berkitab napa suci. Paham ya? Paham tenan ora nggih? Dadi dalile kiai-kiai Indonesia nrimo Pancasila kunane kuno iku Kanjeng Nabi iku luwih gampang bayangno seneng nak sing menang Romawi ngalahno napa Faris. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Nah, saiki wong Islam keselen dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina. Nak cara agama ya tok nampa Amerika timbang Cina. Nak pilihane loro tok, tapi nak Amerika be Mustafa milih Mustafa aku religius apa? Dene nasionalis religius cara partai dene iku. Nah, tapi mau Pancasila hafal ya tak bedhe iku. Mau sila iki pira mesti hafal, Bu? Kelima rapal. Engko dikursus ben tak baleni malih iki. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng pundi-pundi kula nate istikharah. Pancen kena apa kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kula niku menangi niki kula cerita tahadus bin nikmat. Kula niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq, riyen Rais Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq nggih kan turunan Lasem niku. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula dan jeneng Lasem riyen. Ya Ahmad Siddiq yang terkenal riyen Rais Am. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah napa? Ahmad Siddiq itu diceritani orang-orang, pokoknya sanatnya sampai bahasa Mas Ari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah apa? Jepang, Wonomusa macam-macam lah. Singkat cerita itu ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Pokoknya dia baca surat Rum. Hulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salib. Terus kiai tadi nyimpolong ini. Ngeten Mbah, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka. Mbek kiai intinya kowe ku nak omong sing waras. Pokoknya ngoten, Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng, padahal ora melok menang. Paham ya? Ayat iki rak Romawi ngalahno Persia. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun, di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam tuh melok padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali ya do percaya. Pokoke singkat cerita terus Jepang Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe wali tenan. Perkara ini wali tenan maksudnya udene oleh nak wilayah itu sederhana. Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mergo ayate hulibatir rum wa hum min ba'di walabihim sayakhlibun fi bid isinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Wong ra melok menang kok melok seneng. Jadi dunia ya ono ra melok menang tapi melok seneng, melok merdeka ya. Dadi akhirnya Arab Saudi Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah penindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Jadi dhisik ana kekuatan global Romawi Persia. Persia dadi kekuatane kafir Mekah, Romawi dadi kekuatane Islam. Lah bala-balanan kunane kuno wong yo bala-bala-balan. Nah, mulane ngaji musuh men wiridan. Aneh-aneh. Ben ngerti nak dunia iku ana padanane. Mulane padha-padha milih nak kepeksa mergo hakul jari atok kancanan wong Kristen aja wong PKI. Mergo nak PKI ku ora ahli kitab, ora semitik. Nak Kristen mitik. Syukur-syukur Kristene rada orisinil. Rondok iku ya
Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong iku golek padanan-padanane nggih. Persia mirip kafir Mekah, padha-padha rak semitik. Romawi padha-padha semitik. Paham ya? Wis pokoke ngono golek kembaran sithik-sithik napa? Mulane sing ngerti nama Kanjeng Nabi dia ahli kitab. Sampeyan saiki delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik atau penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu enggak berani di Amerika ngadepi lembaga kerja yang menolak cloning manusia. Di Cina wani. Bayi-bayi dicubuki jantungnya tinggu cadangan. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari Cina. Karena enggak etika agama. Jadi meraktek. Kowe krungu wong Amerika tinja dadi makanan, ning Tiongkok akeh. Bekas kondom dadi aksesoris pakaiane cah putri apa jenenge? Pitek macam-macam. Di Cina bekas kondom didaur ulang dadi pitek didol. Ning Amerika enggak berani karena cek disemprit. Pendeta ya jamu Yesus ngawur. Ning Tiongkok ora ono sing ngamuk. Sembrono. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV, daur ulang kondom tuh di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena serano jijik, serano najis, tinja diolah jadi makanan ya di Tiongkok. Di Amerika masih mikir karena ada agama, meskipun Kristen ya ada agama. Nah, makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak faham komunis meskipun menerima bertetangga sama non muslim. Yaiku Pancasila sing diapal Mustafa Kemal lho sing sila kelima rapal. Mau warai yo ora oleh aku kiai apal kok ora apal. Ya eling-eling ya dadi kiai iku mulai dhisik iku ya alim tenan ya. Terus istikharah niku kula nu menangi sing nderekno kula. Istikharah niku dijawab kalian ayat hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salibun. Dadi pokoke Indonesia merdeka ya tapi ora iso ngalahno Jepang. Lah terus piye? Pokoke ngoten. Anjen khase wali ora iso nerangno. Mulane kula kuwatir sampean nerangno jangan-jangan wali mergo dadi nek ulama nerangno pinter, nek wali ora pati iso. Tapi wali mergo nek omong nganggo persemon nganggo opo lah. Wali pelo wae akeh. Tapi bara jelas tambah koyo wali tenanan. Nah, wali ku enak dadi. Kadang butuh jubir bareng. Mane nyoro dadi ulama, wis nerangno fasih, kadang rada ke wali. Ke wali pelo sithik-sithik. Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan. Ini jabe ngoten. Duka iki pokoke istikharah ngoten. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salibun. Nah, ini peringatan nggih kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sing ngekek masjid pertama itu Pak Harto. Makanya wong iku ngaji, kalau bolak balik niki kalau buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, no? Muharram. Sajane keliru istilah Muharram, surat tok keliru kan. Cara Quran mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, terus ditambah napa? Rajab itu disebut minha arba'atun hurum, 4 yang semuanya Muharram. Kalau niku nganti sakniki untuk ijazah, kalau ijazah niku kathah, termasuk ijazah sing kula kenang niku riwayat hadis wal jihadu ma'adin nggih ngono nggih wal jihadu ma'adin tahta amirin barin au fajirin. Jihad iku kudu selalu berjalan cek kowe de pemimpin fasik cek pemimpin soleh.